Nalika pandemi, kabeh sekolah pindah menyang sistem online learning. Rara, siswi SMP, kerep ketinggalan pelajaran amarga sinyal lan fasilitas sing winates. Ing pawon, Lara ragip kesel amarga ora bisa mlebu Zoom. Rara, Bu, sinyal ilang maneh. Aku ora iso melu kelas, tugasku numpuk kabeh. Ibu, sabar, Le. Bapakmu uga butuh HP kanggo kerja. Mengko coba tak rembug karo gurumu. Esuke, Rara ngomong karo gurune lewat telepon. Rara, Bu, kula asring ketinggalan kelas online. Punapa wonten cara sanes supados kula tetep saged nuruti pelajaran? Bu Guru, ora apa-apa, Rara. Kowe iso nyatet materi saka grup WhatsApp. Yen angel, saben minggu ayo ketemu sedilut wae kanggo konsultasi. Kanthi cara kuwi, Rara bisa tetep nuruti pelajaran. Prestasine malah tambah dhuwur. Lan dhek tambah disiplin saka pelajaran. Rara ngerti yen kunci sukses dudu mung fasilitas nanging tekad lan semangat sinau sing dhuwur.